Pasar Munut. Iki spesial sinten Mas? Spesial kagem warga masyarakat mriki mawon Marisa. Saksi bisu pacarku ilang goro-goro tuku tahu Esti budaya Mojo mati jutis Ponorogo Indonesia Sajose itu Mbak Lisa sajose Indonesia ya. cak market iki nek. Oke, mana? Ayo Mas. Udan terus ngedungnya campur kadok. Iya. Aku ngiyup ngeper pasar munut. Lampu pasar jarene tuku tahu. Meset dino kok ramatu Tak lakoni pasar wis katon sepi. bakul bakul Kalau bakul jajan nanti kukuti. Tak goleki ning lari pasar sepi. pacarku Sebab pacarku digondol platik sapi. Pacarku hilang ning jero pasar munut kowe pacar tak nyuka ya walo pacarku ilang jero pasar munut tak sayang jebule kok malah pucuk tak manamu kuwi dudu jedhku. kapok Aku kapok duwe pacarmu. pasar munut Pasar munut kang dadi saksi bisu. pacarku ilang Pacarku ilang gara-gara tuku sapu.
sangene nanti sinten? Monggo Mbak Siti. Nggih wonten kangen ati. Monggo Pak. Sesarengan Sulung. Hesti Budaya.